Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo-bolo iki aku duwe tip ya. Tip yo arepe maktok. Tip apa ya nulis mengko utawa piring utawa sendok bisa saja yang pokoknya bisa lain-lain bisa iki lek aku carane ngene iki kan mengko anyar ki sirit arepe tak tulisi iki mengkoke Mbak Yuku mengkoke Mbak Yuku ya. Iki mangkok baru to. Terus alate sing digawe nulis iki. Apa iki jenenge? Iki ki ungkal diamond. Ungkal diamond. Diamond sing wis tuwel malah bagus iso apa iso lincip lah utawa lek sing utuh ngene iki pojokane sing gawe nulis pojokane engko tak tudohno ya. Endi Mbak Yu? Terus yen kok lek wis dadi tulisan kok ditindes karo spidol permanen iki. Sik ya bolo tak delokne ya. Iki carane ngene, aku tak njukuk sing apa diamond sing wis apa iki jenenge lincip iki luwih penak. Iki carane ngene lho. Ya wis kaya nulis biasa kae tak coba ya. Tak coba dulu. Iki ditulisi apa Mbak Yu? Biasane R ya kae. Mbiyen kae R. Hah? R. Iki tak tulisi huruf R. Ya ngene iki tok. Ya, sik. Ditulisi huruf R. Waduh. Kok angel ya bolo-boloku kok angel men ya. Sik tak cobake. Hah? Mbah, temboke apa? Kenek. Ngene, pokoke wah kudu pancene mbok-mbok iku kudu aktif lho. Ngono, aktif ya. Yes, piye tak coba. Huruf R. Ketok ora? Waduh, ora ketok. Yes, ngene. Huruf R. Ya, iki huruf R iki ditindes ngono. Iki kok kan apa ana legoke ngono. Aduh. Ya. Wes genah iki. Nek pojokane lincip luwih penak golaku sik tak cobake sing gawe iki. Iki wis rada genah. Engko ruwe lek wis ditindes karo karo apa jenenge? Karo spidol permanen. Jadi iki kayane mek kur dingge ya. Ditulis iki kok kan setengahe kaya lega ngono. Nah, iki terus mari ngono ditulis gawe spidol permanen iki. Aku lho ngene iki tau ngerti ku ya mek nyoba-nyoba tok. Lah iki tak tulis ya. Huruf iki huruf R. Huruf R. Iki iso dalam enggak apa-apa. Iki iso suwi-suwi apa jenenge ya? Umpamane engko tulisane iki kok hilang. Nek sampean iso no spidol permanen maneh, enggak usah gawe ora usah gawe ungkal, tapi cukup nggih spidol permanen. Wes iki enggak samar keliru, ya mek ngono ki tok. Iku tak cobake sing liyane ya. Wis iki iso.
iki. Wah, ya kan? Apa? Huruf apa ki? R to. Nah, sing liyane tak cobake maneh. Nah, aku arep nulis huruf R. Huruf R. Ketok ra balaku. Wah, ketok ya. Sip. Ketok. Ya ngene iki, tapi pancene perlu tenaga ekstra. Maksudnya iki anu ya, kan apa? Nulis nemen. Lek pulpen biasa kan wes diurik ngono iso. Lah iki ora kok. Iki kan padha karo apa ya? Ya padha karo keramik lah. Yo lah wong iki nganu kok keramik to. Mangkok kok keramik salah. Yang ini Gus huruf R. Oke iki liyane kae anu kok pira kae mau? Pira Mbak Yu? 12. 12 wis sampean tak tudoi sing loro tok iki ae engko timbangane kakean leh ndelok ya wis wah sip wah piye menurutmu huruf R lho wes matur suwun ya, matur suwun sing sampun subscribe, sampun melihat, sampun membagikan. Wes semoga panjenengan semua banyak rezeki, barokah umur. Amin amin ya rabbal alamin.